Sejak tahun 1923, 1924 dateng Arab, dateng Hijaz, menika kedadosan pemberontakan oleh kaum Wahabi. Keranten kaum Wahabi menika disokong Inggris Prancis, akhiripun menang. Amir yang ketika itu dari kalangan Ahlu Sunnah nggih menika saking gubernuran Turki Utsmani Syarif Hussein kalah. Wahabi menang. Nah, Wahabi bersekongkol kalih Alu Saud yang memang sokongan Inggris Prancis. Sing perlu kula critakaken, para rawuh, sak mantune Wahabi menang, nah, menika kitab alit judulipun An-Nusus Al-Islamiyah, An-Nusus Al-Islamiyah fi Raddi ala Madhhabil Wahabiyah. Dipun serat kalian Kiai Muhammad Fakih Maskumambang Gresik. Piyambakipun kala rumiyin dados Rois Awal zaman Mbah Hasyim As'ari, dados Rois Akbar. Nah, kitab menika dipun takrid kalian Mbah Yai Maimun Zubair, ugi dipun takrid kalian Dr. Husain Alwani, Mufti Australia. Lan lintu-lintunipun halaman 12 ngantos halaman 21. Teng buku niki pun dipun critakaken perihal tentang pemberontakan Wahabi. Yang halaman 12 dipun dawuhaken bilih pendiri Wahabi Muhammad bin Abdul Wahhab menika berguru kepada Jeffrey Hamper, sang intelijen mata-mata dari kerajaan Inggris yang agamanya Yahudi. Wong jenenge Yahudi, senajan apal Quran niate mesti ngrusak. Mereka nggak akan rela kalau Islam niki berkembang. Walan tardha angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Nah, Yahudi, maaf, Wahabi didirikan oleh Muhammad bin Abdul Wahhab, piyambake berguru kepada orang Yahudi. Terus walhasil setelah pemberontakan menang dan Wahabi koyo ngono kuwi, akhiripun satu, mereka menggusur, meratakan rata dengan tanah semua makam sahabat, semua makam syuhada, semua makam ulama. Ngantos sakniki kita niki kangelan goleki makame Siti Aisyah teng pundi, goleki makame Sidina Utsman teng pundi, goleki makame Abdurrahman bin Auf teng pundi, madosi makame Abu Hurairah teng pundi, madosi makame Ibnu Umar teng pundi, makame Ibnu Abbas teng pundi, kangelan. Sedang teng makam syuhada Uhud, menawi panjenengan umroh atau haji terus ziarah ke syuhada Uhud, di sana dipageri terus ada beberapa batu dari 70 makam yang ada di kompleks syuhada Uhud. Kita nggak tahu maka mana yang makamnya Sidina Hamzah, mana makamnya yang lain-lain. Kita mboten sumerep para rawuh. Nah, itu yang dilakukan Wahabi, menggusur makam para sahabat, menggusur makam para ulama dan para wali. Bukan hanya menggusur, ulama yang sudah hidup makamnya digusur, ulama yang masih hidup dibunuh. Teng mriki halaman 12 sampai 13, banyak hafid Quran dibunuh, banyak muslim dibunuh, banyak ulama dibunuh. Lalu kitab-kitab yang ketika itu dimiliki ulama-ulama, mereka rampas. Hasil dari perampasan itu, Teng mriki didhawuhne ada ribuan naskah Bukhari, ada ribuan naskah Sahih Muslim, ada ribuan naskah kitab yang lain, tafsir, usul fikih, dan yang lain-lain. Nah, kitab asli miliknya ulama Ahlu Sunnah wal Jamaah itu dirampas, lalu dikumpulkan di lapangan, ketera angin, sebagian yang lain dimusnahkan. Kemudian setelah kitab-kitab asli milik ulama itu dirampas, dimusnahkan, mereka kaum Wahabi ngeten niki, nah niki tak cekel niki, mereka menerbitkan, mencetak Sahih Bukhari seperti yang saya miliki ini. Sampeyan kudu percaya kalih kula sebab kula niki alumni Muhammad bin Saud juga. Saya alumni Jami'atil Imam Muhammad bin Saud. Mereka mencetak Sahih Bukhari dan sudah banyak hadis dihilangkan. Beberapa kalimat dirubah. Begitu juga Sahih Muslim dan yang lain-lain. Nah, kesimpulannya, nyuwun sewu, Wahabi membahayakan, merusak Islam. Dari pendirinya Wahabi yang berguru kepada Muhammad bin Abdul Wahab, maaf, berguru kepada Jeffrey Hamper Yahudi, dari situ ada proyek ingin merusak Islam dari dalam. Lalu berontak, bersekongkol dengan Inggris Prancis penjajah. Nyata kalau itu merusak Islam. Lalu setelah menang, makam ulama, makam syuhada, makam sahabat digusur. Itu menghilangkan bukti sejarah, itu menghilangkan situs sejarah, itu menghilangkan artefak yang itu penting dalam pembuktian sejarah. Itu juga merusak Islam. Lalu membunuh para ulama hafid Quran, itu juga merusak Islam. Lalu kitab-kitab dirampas, dimusnahkan, itu merusak Islam. Dan setelah kitab dimusnahkan, diterbitkan kitab Sahih Bukhari baru yang sudah dikurang-kurangi. Itu juga merusak Islam. Untungnya, poro rawuh, untungnya banyak santri-santri semacam Mbah Hasyim As'ari. Saya yakin kalau dari Banyuwangi mungkin juga Mbah Syafaat, utawi abahe Mbah Syafaat, mungkin juga Mbah Manan, terus kalau dari Blitar Mbah Yeriduan, kalau dari Jogja Mbah Munawir, kalau dari Gresik itu tadi Mbah Muhammad Fakih, kalau dari Jombang Mbah Hashim bawa Mbah Bisri, terus dari Sarang Mbah Zuber, abahe Mbah Maimun, dan banyak santri yang ketika itu mondok teng Mekah, ngerti Arab ada pemberontakan ngoten niku, santri-santri niku segera pulang ke Indonesia. Pulang membawa kitab Sahih Bukhari. Pulang membawa kitab Ihya. Pulang membawa kitab Ibnu Katsir. Pulang membawa kitab-kitab yang lain. Nah, yang perlu kaum santri memahami, ketika kitab-kitab yang asli itu di Arab dulu dimusnahkan, Allah selamatkan kitab-kitab yang asli itu lewat para santri yang ketika itu mondok teng Arab, diselamatkan, dibawa pulang ke Indonesia. Milo rata-rata pondok sepuh niku tasik mengkoleksi kitab-kitab lawas sing cetakane umur 100 tahun luwih. Ihya lawas, I'anah lawas, Muhadzab lawas, terus Fathul Wahab lawas, Fakhrul Razi lawas, Ihya lawas. Kiai-kiai salaf niku tasik nyimpen kitab-kitab lawas yang asli. Nah, perlune konco-konco Banyuwangi tetap ngaji kepada ulama salaf. Perlune kanca-kanca Banyuwangi tetap ngaji ke pondok salaf. Di pondok salaf itu senajan mungkin santri tuku kitab anyar. Kula wangsuli, senajan mungkin santri tuku kitab anyar yang mungkin satu dua kalimatnya dirubah oleh tangan-tangan nakal tadi. Tapi lek ngajine teng Kiai Salaf, Mbah Yai Salaf teng Raudhatus Salam niku nyekel kitab sing lawas. Lah, ngoten lho. Sekali lagi, perlune panggah ngaji kepada Kiai Salaf, pondok salaf. Nggih njogo-njogo, misalnya ngaji Sahih Bukhari. Santrine tuku kitab anyar teko Sasak Ampel. Lah, tibake akeh kalimat sing diowahi. Niku lek ngaji teng Mbah Yai Salaf, Mbah Yai ini nyekel kitab sing lawas. Sing kitab lawas niku nate di ngajekne, digurokne, sahsan maknane saking gurune mbiyen sing lawas. Kula sik yakin, para rawuh, senajan santri tumbas kitab anyar sing dirubah-rubah, pokok ngajine tetep teng Mbah Yai Salaf. Akhirnya tahrifat, penyimpangan-penyimpangan, perubahan-perubahan kalimat huruf itu tadi oleh Mbah Yai sing nyekel kitab lawas mengke ditashih. Mengke dibeneraken, ora ngono le, sing bener ngene. Kalimat ning kitab kuwi salah, sing bener ngene. Niku poin pertama, perlu panggah ngaji teng Kiai Salaf. Sing Kiai Salaf niku mulangi damel kitab lawas. Sing kitab lawas niku nate dijekne teng guru sing salaf mbiyen. Nah, sing konyol niku wis murite gawe kitab putih, kitab modern, kitab anyar. Lah, gurune yo gawe kitab putih modern pisan. Ngaji Sahih Bukhari, murite gawe Sahih Bukhari niki, gurune gawe Sahih Bukhari niki. Ada hadis dikurang-kurangi, ada hadis diowahi. Gurune murite padha dene padha gak weruhe. Sehingga dengan begitu guru kepada murid mengajarkan hadis yang dirubah-rubah, murid dapat ilmu hadis yang juga dirubah-rubah. Pesan kulo, panggah salaf. Alaika bis salafis solih. Alaika netepono siro bis salafis solih kelawan kitab salaf, kelawan kiai salaf, kelawan pondok salaf. Mbak-mbak dilamar karo cah ganteng kaya apa? Lek ora salaf aja gelem. Tiwas dadi perkara. Pokoke wong salaf, santri salaf geleme mung rabi karo santri sing padha salafe. Ben selamat. Nomor kalih, para rawuh. Jadi sekali lagi, poin pertama, penting tetap ngaji kepada ulama salaf karena kiai salaf sing gadah kitab sing asli kados teng mburi kula niku. Kitab lawas-lawas, sebagian umur 200 tahun saking mbah-mbah biyen. Mbok menawa santrine tuku kitab anyar yang kalimatnya dirubah-rubah, tetep aman sebab kiai lek mulang nyekel kitab lawas, sing kitab lawas niku nate dijekne, dimaknai, ditashih teng kiai mbiyen. Poin pertama niku. Poin nomor kalih, hadirin rahimakumullah. Mbah Yai teng pundi mawon, teng Raudhatus Salam, teng Blok Agung, teng Ibrahimi, teng Mbah Iskandar, teng gene, teng pundi-pundi. Niku sakderenge ngaos kitab gede-gede, sakderenge ngaos Ihya, sakderenge ngaos Muhadzab, sakderenge ngaos Wahab, sakderenge ngaos Ithafus Sadat, sakdurunge ngaos Bughiyah, sakdurunge ngaos tafsir Maroh Labid, sak tunggalane niki mesti sudah melengkapi diri dengan ilmu alat. Teng pondok salaf mboten kira diwacakne gede-gede sadurunge beres nahwu sorope. Mboten kira santri diwacakne gede-gede sadurunge ngaji Jauhar Maknun. Mboten kira diwacakne kitab gede-gede sadurunge minimal ngaji kitab Sulam, kitab Mantek. Sehingga bekal untuk memahami kalimat-kalimat isti'aroh, majas sudah punya. Mbok menawa untuk nahwu yang min ghoraibil kalimat, min ghoraibil jumlah, santri sampun ngerti. Mbok menawa teng Bukhari, Muslim, teng Quran, wonten misale lughah akalunil baroghis misale, sampun ngertos. Jadi teng pondok pun mawon Ploso Lirboyo, sadurunge santri dijekne kitab gede-gede, santri niki sampun dilengkapi dengan ilmu alat secukupnya. Nahwu, sorof, balaghah, dan yang lain-lain, mantek. Nah, perlune napa, para rawuh? Perlune ben santri nggak gampang salah paham. Kene opo misale kalimat wassamaa banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Kalih Mbah Yai bi aidin dimaknai kelawan kekuatan. Ora dimaknai dianggap jamak dari yadun aidiyun, terus nasab aidian, jer aidien, ya dibuang aidin. Karo Mbah Yai pondok ora dimaknai kelawan tangan. Ben ora musabbihat, ben ora termasuk golongan sing madak-madakne Pangeran karo makhluke. Mila Mbah Yai memaknainya wassama lan ing langit banaina wus mbangun sapa ingsun Allah ha ing mengkono-mengkono langit, ingsun bangun bi aidin kelawan kekuatan. Santri ketika Mbah Yai memaknai bi aidin kekuatan, krono santri wis memahami ada makna qorib, ada makna ba'id, ada makna zahir, ada makna yang batin. Nah, makna yang qorib itu makna zahir, makna yang ba'id itu makna majas, perlu takwil. Ketika itu dimaknai aidin itu dimaknai kekuatan, santri ngertos, iki ra kenek kang dimaknai tangan. Siji, ben ora madakne Pangeran karo makhluke. Ping pindho, secara tasrifan, secara sorof, lafat aidin itu pancen mustarok. Lafat aidin itu bisa dianggap jamak dari yadun, terus aidiyun, dibuang yae aidin, tapi bisa juga secara sorof tasrifan, lafat aidin itu ternyata bukan jamak dari yadin, masdar dari fi'il madi ada. Mudhoreknya yaidu. Masdarnya lek nasob aidan, lek rofa aidun, lek jer aidin. Nopo maknane ada yaidu aidan aidun aidin? Maknane qawiya yaqwa, kuwatan. Maknane kuat. Nek ada yaidu maknane qawiya dadi kuat. Nek ikut wazan fa'ala yufa'ilu ayyada yu'ayyidu maknane nguatake. Ayyada yu'ayyidu ta'yidan maknane nguatake. Nek ayyada yu'ayyidu maknane nguatake, lek sulasi piye? Ada yaitu maknane dadi kuat. Sehingga Mbah Yai podo-podo aidin bisa dianggap jamak dari yadin, bisa dianggap masdar dari ada yaitu, ben ora tasbih, ben ora madakne Pangeran karo makhluke, Mbah Yai milih makna aidin kekuatan. Secara lafziyah sorof bener, sebab masdar dari ada yaitu, dan secara akidah bener, tidak menyamakan Allah dengan makhluknya, sebab Pangeran sampun wanti-wanti walam yakul lahu kufuwan ahad. Pangeran sampun wanti-wanti laisa kamitslihi syai. Dalam akidah kita sifat Allah yang nomor 4 Mukhalafatun lil hawadis. Nah, kiai-kiai kita niku nalika mondok arep diwacakne kitab gede-gede wis dibekali dengan ilmu nahwu shorof balaghah sak tunggalane niku wau. Sehingga ketika ngaji tafsir Ihya gede-gede, kiai kita mboten gampang salah paham. Ayat mutasyabihat dianggap muhkamat, ayat muhkamat dianggap mutasyabihat. Ngaji kepada pondok salaf, ngaji kepada kiai salaf Jebolan Ploso, Lirboyo, Blok Agung, Berasan, Sarang. Niki ngaji kepada ulama yang jamin nggak gampang salah paham. Kitab asli, maknanan lawas, plus kiai itu sendiri krono wis ngerti balaghah nahwu shorof, ono majas, ono isti'aroh, nggak gampang salah paham. Niki le perlune ngaji teng ulama salaf. Wau kula maca teng Google niki, teng YouTube. Niki wartawan kalau nggak salah dari Malaysia. Dipun wawancarai. Lajeng wartawan ini cerita tentang masalah Taliban. Dia banyak meliput di Afghanistan Taliban. Nah, itu banyak aktivis Taliban niku kalungan kunci. Terus ditanya oleh wartawan Malaysia niku, "Kenapa Anda kok pakai kalung kunci?" Jawabnya, "Ini kunci surga." Lah kok itu kunci surga? "Saya sudah sholat. Sholat itu kuncinya surga. Saya sudah membaca la ilaha illallah. La ilaha illallah itu miftahul jannah, kuncinya surga. Saya sudah membunuh musuh 8. Dan musuh itu sesama Afghanistannya, sesama muslimnya. Dan karena sudah membunuh musuh, saya berhak masuk surga, berhak dapat bidadari. Makanya saya kemana-mana kalungan kunci. Besok lek aku mati tak gawe buka lawange swarga." Wis kan keplek banget yang ngene. Anak-anak panjenengan mondok Lirboyo nggak kira diberi pemahaman kayak begitu itu. Anak panjenengan mondok Ploso, mondok teng Raudhatus Salam, mboten kira diberi pemahaman ngoten niku. Ngeten iki para rawuh. Ngaji kedah estu-estu tengene pondok salaf, sebab kiai salaf di samping sik ndamel kitab sing lawas, sing asli mboten dipalsukan, kiai teng pondok salaf niku di samping oleh makna, pemahaman, keterangan king gurune, dia sendiri juga sudah melengkapi diri dengan ilmu alat balaghah nahwu shorof, yang dengan ilmu itu dia bisa memahami majas, bisa memahami ayat mutasyabihat, bisa memahami isti'aroh, bisa memahami tasbih, ini tasbih mursal, ini tasbih mufassal, ini tasbih mujmal, ini tasbih muakkad, ini tasbih baligh. Niku kiai-kiai sampun ngerti ngoten niku. Aman mondok teng pondok NU, mondok teng pondok salaf niki aman. Hadirin rahimakumullah, di konco di luar NU, di luar pondok salaf niku tasik wonten sing ketika panjenengan nunut salat teng masjid kono, sampean mari salat metu masjid pel maneh. Masjidnya dipel. Saya panjenengan dianggap najis. Ternyata setelah ditanya-tanya, kita-kita NU yang tawassul ziarah kubur itu dianggap musyrik. Tabarukan donga ning Sunan Ampel dianggap musyrik. Lah lek musyrik kuwi najis. Dalile innamal musyrikuna najasun. Sungguh orang-orang musyrik kuwi najis. Ngene iki lho, lek ora ngerti qarinah, lek ora ngerti alaqah, lek ora ngerti majas, sak ono-onoe kalimat diuntal entah-entahan, dipangan dilek sak kulit-kulite, sehingga nyun sewu tawasul diarani musyrik, Lek wong NU tawasul berarti wong NU musyrik. Lah jerene Quran musyrik kuwi najis. Innamal musyrikuna najasun. Makane lek enek wong NU nunut salat masjid dipel neh. Ngene iki lho, oleh-oleh ra ngaji teng Kiai Salaf. Oleh-oleh ngaji kitab Quran durung ngaji ilmu mantek. Oleh-oleh ngaji kitab Quran durung ngaji balaghah. Durung ngaji majas sak tunggalane. Padahal lamun dhek maca ayat niku lengkap, innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da amihim hadza. Fathu Makkah, lalu setelah Fathu Makkah berhala-berhala teng sekeliling Ka'bah niku diresiki. Sehingga krono teng sekitar Ka'bah wis ora enek berhala, di Masjidil Haram nggak ada berhala sebagai simbol kemusyrikan. Masjidil Haram suci dari berhala. Masjidil Haram suci dari simbol kemusyrikan. Turun ayat, "Hei wong musyrik, yang dalam hatimu masih ada Uzza, Lata, Manata, yang dalam hatimu masih ada Uzza, Lata, Manata, yang dalam hatimu masih ada Tuhan selain Allah, masih ada kemusyrikan. Lek arep ngibadah ojo ning Masjidil Haram. Hei wong musyrik, ojo mlebu ning Masjidil Haram. Neng Masjidil Haram wis renek berhala. Neng Masjidil Haram wis renek simbol kemusyrikan. Kamu yang musyrik, yang hatimu masih ada gambar berhala, jangan masuk ke Masjidil Haram yang di sana sudah tidak ada berhala." Turun ayat itu, innamal musyrikuna najasun. Hei wong musyrik kuwi najis, ning atine si ana berhalane. Aja mlebu Masjidil Haram sing wis renek berhalane. Ayat itu sama sekali enggak terkait dengan najis tidaknya wong NU ziarah kubur atau tidak. Sama sekali enggak ada kaitannya dengan wong NU tawasul atau tidak. Dan lagi pula yang dimaksud itu najis maknawi. Ati sing ono Uzza, Lata, Manata, ada Tuhan selain Allah, niku diarani ati najis. Ojo mlebu Masjidil Haram sing wis suci, bersih dari simbol kemusyrikan, sebab berhalane wis diilangi. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Nah, ayat itu sejatine wong musyrik ojo mlebu Masjidil Haram sebab atimu sik ono paham berhala, sik najis. Ojo mlebu Masjidil Haram sing wis suci dari berhala. Ora ono hubungane karo masjid neng Glenmore. Ora nek hubungane karo masjid neng Genteng. Ora ana hubungane karo masjid nang gone apa iku sing aneh akeh dodol panci iku, apa iku? Apa iku? Kali Baru. Nah. Iku hubungane karo Masjidil Haram. Tapi krono konco di luar NU iku ngaji Quran, ngaji tafsir, ora ngerti zikrul kul wa iradatul juz. Ora ngerti zikrul juz wa iradatul kul. Ora ngerti kullu ini maknane kuliah nopo kuli. Ora ngerti ngono-ngono kuwi. Ora ngaji balaghah. Wah, akhirnya antem kromo, "Hei wong NU, kamu musyrik, kamu najis." Terus nunut salat dipel maneh. Ngeten ora? Ngajio kepada kiai salaf, ngajio kepada kiai-kiai NU sing sik ngangge kitab lawas, sing tau ngaji kepada Mbah Yai kuno dan sebelum ngaji sudah melengkapi diri dengan ilmu-ilmu alat ngoten niku. Pesen kula sekali lagi, alaika bis salaf. Monggo sa anak-anake tetap ngugemi ajarane kiai salaf yang semuanya itu tergabung dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Organisasi Nahdlatul Ulama. Nomor 3, para rawuh. Tetap penting ngaji ke pondok-pondok salaf, kepada ulama-ulama salaf. Pentingnya di mana? Soal sanad. Nek jenengan ngaji teng Rodotus Salam, jenengan ngaji teng Berasan, jenengan ngaji teng Mbah Yai Hisam Safaat, jenengan ngaji teng Ra Khalil bin As'ad, jenengan ngaji teng Razaim, jenengan ngaji teng ini Ye Mutawakil, dan yang lain-lain. Ngaji kepada ulama-ulama salaf. Mereka itu punya silsilah guru sanad nyambung-nyambung. Jadi rata-rata pondok yang sekarang ini, nyuwun sewu, misalipun kulo ngaji teng Lirboyo. Dengan ngaji teng Lirboyo diwulang Gus Atok, diwulang Gus Anim, misalipun diwulang Gus Zamzam, diwulang kalih Gus Reza. Nah, anak kulo sing mondok teng mereka diwulang kalih Gus-gus itu ngaji kepada mukrik sing macaaken kitab, sing maca kitab niku mbiyen nate diwulang Yai Idris. Mbiyen nate diwulang Mbah Marzuki. Mbiyen nate diwulang kalih Mbah Mahrus. Lah, ngoten niku. Mbiyen nate diwulang kalih Mbah Anwar. Lah, Mbah Mahrus nate diwucal langsung kalian Mbah Karim, Mbah Manap. Nate diwucal kalih Mbah Ehsan Jampes. Nate diwulang kalih Mbah Mukarrom. Nate diwulang kalih Mbah Ma'ruf Kedunglo sak pitunggalane. Nah, Mbah Karim, Mbah Ma'ruf Kedunglo sak tunggalane nate diwulang langsung kalih Syekh Mahfud At-Turmusi Mekah. Nate diwulang kalih Syekh Nawawi Mekah saking Banten. Nate diwulang langsung kalih Syekhona. Nah, Syekhona, tiang-tiang sing kula sebut niku nate diwulang langsung kalih As-Sayyid Al-Habib Ahmad Zaini Dahlan. Syekh Ahmad Zaini Dahlan nate diwulang langsung kalih Sahibu I'anati Talibin. Ulama besar sing ngarang kitab I'anatu Talibin, Syekh Abu Bakar Sato Ad-Dimyati. Nah, Syekh Abu Bakar Sato Ad-Dimyati terus nggak ada silsilah ilmu, wong piyambake musannif, pengarang kitab, ngantos Imam Syafi'i. Imam Syafi'i meguru tenggene Imam Malik. Imam Malik meguru tenggene Imam Nafi'. Imam Nafi' meguru tenggene Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar meguru tenggene Kanjeng Nabi. Imam Syafi'i ugi meguru teng Imam Waqi'. Imam Waqi' meguru tengene Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri meguru tengene Abdullah bin Mas'ud. Piyambake meguru tengene Kanjeng Nabi. Imam Syafi'i ugi meguru tengene Syekh Abu Yusuf, murite Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah meguru tengene gurune sinten? Ja'far Shadiq. Imam Ja'far Shadiq meguru teng abahipun Imam Bakir. Imam Bakir meguru teng abahipun As-Sayyid Ali Zainul Abidin. As-Sayyid Ali Zainul Abidin meguru teng bapakipun Imam Husain, putune Kanjeng Nabi. Tentu Imam Husain kadang ngaji teng bapake Imam Ali, kadang ngaji mungkin teng ibunipun Siti Fatimah, kadang ngaji teng mbahipun Kanjeng Nabi piyambak. Niku lho, para rawuh, lek kita tetep ngaji teng ulama salaf, silsilah ngilmune sambung ngantos Kanjeng Nabi. Nek panjenengan terus enggak mondok ni anak teng pondok salaf, jebule diwulang guru Wahabi. Guru Wahabi berguru kepada Syekh Utsaimin, mufti Arab yang sekarang. Syekh Utsaimin berguru kepada gurune Abdul Aziz bin Bas. Abdul Aziz bin Bas berguru kepada gurune-gurune pendiri Wahabi Muhammad bin Abdul Wahab. Lah, pendiri Wahabi ternyata ngletek. Dadak gurune Yahudi Jeffrey Hemper. Lah, ngoten lho. Kadung dilakoni kesel, ngletek, dadak ngelakoni sing dilakoni dudu ajarane Nabi. Dudu ta'alim wal azkar ma'tsurah dari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tibake dilakoni kesel-kesel, wiritan dawa-dawa, dadak ijazah teko Jeffrey Hemper. Lah, kan konyol banget. Atau keluar dari NU, keluar dari salaf misalipun, derek-derek liberal. Perlu diketahui golongan liberal niki pencetusnya, tokoh pendirinya Stephen Hawking. Golongan liberal, pikiran liberal nih. Tokohnya jenenge Stephen Hawking. Lagi-lagi imma Yahudiyun wa imma Nasroniyun. Agamane. Medal keng mriku misalipun ora Wahabi, ora liberal. Derek Syiah, panjenengan pirsa pas ngaji kitab Nurul Yakin MI zaman biyen. Tokoh penting di balik berdirinya Syiah niku sinten? Abdullah bin Sabak kan? Nah, Abdullah bin Sabak niku Yahudi. Aman man ini tetap derek ulama salaf min ahli sunnati wal jamaah yang sekarang tergabung dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Sik nyekel kitab lawas, sing asli duduk kitab palsu, sik duwe sanad guru-guru sambung ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dijamin pemahamannya benar sebab di samping oleh keterangan langsung saking guru, piyambake juga melengkapi diri dengan ilmu mantek, balaghah, usul fikih, qawaidul fikhiyah, nahwu sorof, yang memang dengan mengerti itu piyambake iso paham tafsir dan yang lain-lain. Sang sing tak sak teruse para rawuh. Kiai salaf niku mesti alumni pondok salaf. Nopo bedane mondok kalih mboten mondok? Ustad-ustad yang di luar NU tukang ceramah-ceramah niku. Teng Brawijaya rumiyin, teng IKIP Malang, teng UNAIR, teng ITS, teng UGM, teng UI, teng ITB. Mereka itu digodok lewat daurah. Semacam pelatihan begitu dari partai-partai golongan di luar NU. Mereka itu mahasiswa umum, teknik, ekonomi, kedokteran, pertanian, peternakan, sosiologi, fisip, dan seterusnya. Mereka kuliah umum di kampus masuk golongan tertentu. Oleh golongan tertentu itu diberi kajian, yang satunya menamakan kajiannya liqo, yang satunya menambahkan kajiannya nyun sewu halaqoh. Itu paling seminggu sekali atau seminggu dua kali. Niku mawon boten intensif. Tamat S1 ngustad. Tamat S1 qola ta'ala. Padahal ngajine seminggu pisan. Lah ngono iki dipadakne karo sing alumni Blok Agung, dipadakne karo sing alumni Raudhatus Salam, dipadakne karo sing alumni Berasan, Ploso, Lirboyo, sing ngajine mboten seminggu pisan. Mantun isak ngaji wong padha tau mondoke ae kek. Mari subuh ngaji, mari duha ngaji, mari duhur ngaji malih, mari asar leren mulang-mulang Quran, mantun maghrib wiritan yasinan, mantun isak ngaji malih. Ngono iku lho bendino. Wis mondok 15 tahun iki lho. Arep boyong pamit karo Mbah Yai ini durung oleh kadang. Sebab arep dipek mantu. Ha ngoten niku. Jadi Kiai NU berproses mondok ngaji wiritan hizipan, mondok ngaji wiritan hizipan, tirakatan niki mboten seminggu pisan, bendino. Mboten 4 tahun selama kuliah, 10 tahun luweh. Ngoten. Terus akhirnya diizini kiai, diridhoi boyong dadi kiai malih pun. Bandingin kalih ustadz-ustadz di luar NU, produk dari liqo, produk dari halaqoh seminggu pisan. Lah ngono sampai ustadz-ustadz ngono kuwi sing luwih mok percaya. Terus kiai NU mondok Ploso 15 tahun ora mok percaya kok cek kebacute lho. Kok kebacut men? S1 teknik rasa iso qola ta'ala didik-didik, hasil dari pembelajaran seminggu pisan sak jam. Ngono luwih mok percaya ketika mereka mendirikan sekolah krono sekolahane modern bangunane. Luwih mok percaya anakmu mok sekolahne kono. Raudhatus Salam malah mok tinggal, kok cek kepleke lho. Nemen yo nemen tapi aja nemen-nemen lah. Niki wau dinten niki wau. Kula nembe dikonsultaseni tiyang Jawa Tengah. Kadung mondokne anake teng pondok teng Surabaya. Boarding school, enten sekolah, enten pondoke, tapi pondok ala mereka. Terus kula telusuri takon tengene ketua PC Surabaya, ternyata itu Wahabi. Modern banget. Bayari ya larang tapi Wahabi. Terus pundi Kiai? Kula langsung matur, sekarang juga you ke Surabaya ambil anakmu. Lah kadung bayar larang, larang akidahe timbang duwike. Sekarang juga you ke Surabaya ambil anakmu. Insya Allah hari ini atau besok diambil, terus insya Allah badhe di pondoknya teng Gus Yusuf Tegal Rejo pun aman pun. Ngeten lho para rawuh. Tulung panjenengan yang punya teman, tetangga atau siapapun diparingi perhatian. Lek enggak NU ojo. Syukur-syukur NU pun milih nyuwun sewu sing mondok. Dan sekarang lek kepingin juga formal, kathah kok pondok-pondok yang kitabe kuning angsal, formalnya juga angsal. Sakniki misalipun tiang mondok teng Langitan, diniyai tamat kitab-kitab kados kula aturaken, dan pemerintah sejak zaman lek enggak salah SDA Surya Dharma Ali niku memberi status muadalah. Muadalah niku dianggap napa? Dianggap napa nih? Ijazah sah. Berbekal ijazah diniyah niku sah. Mereka bisa kuliah di UIN Surabaya, bisa kuliah di UIN Malang, UIN Jogja dan yang lain-lain. Langitan, Asem Bagus, Lirboyo, Ploso, Sarang niku sedaya sampun muadalah. Jadi sing kepingin misalipun besok pengen kuliah, pengen S2, pengen S3, terus pengen kiprah dadi dosen, mondok salaf itu bisa ke sana. Lah wong kula sakniki dadi dosen, padahal kula nggih alumni salaf-salaf mawon, nyatane nggih saged. Ngoten. Ampun ngantos nyuwun sewu, krana nguber formalitas ijazah, akhirnya ninggalaken salaf sama sekali. Teng kutha misalipun kutha Malang, kutha Surabaya, kathah pondok-pondok ingkang ngladeni lare kuliah teng UNAIR, kuliah ITS, kuliah UIN Surabaya, kuliah UIN Malang, Brawijaya, IKIP. Di pondok-pondok sekitar kampus itu mereka bisa mendapat kitab salaf, kitab kuning, dan teng kampus mereka tetap bisa menjadi sarjana. Ngoten niku saged para rawuh. Insyaallah iso fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kurang 2 poin. Tetap harus pondok. Poin keempat para rawuh harus mondok. Mengapa? Nyun sewu. Tiang niki lek namung maca buku, ngeten, maca YouTube atau mendengarkan ceramah-ceramah, ngoten mawon. Kita nggak tahu sing tukang ceramah mari mulih ceramah nang omah nglakoni perawi, nggak roh. Mantun mubalig mantun ceramah teng omah akhlake piye, ora roh. Teng omah sregep wiritan apa ora, ora roh. Dosen teng kelas mantun mulang dar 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 dar. Teng omah konsekuen konsisten dengan ucapannya napa mboten? Mboten roh. Beda kalih santri mondok. Santri mondok niku bendina kumpul kiai, oleh ngilmu teko kiai, oleh dawuh teko kiai, sing ngimami yo kiai, sing mimpin wiritan yo kiai. Dadi bendina niku santri weruh dari kiai, santri weruh, santriku ramek kur mulang tapi yo nglakoni. Wong santri roh kok kiai ini wiritan. Santri roh kok kiai ini sik maca Nawawi, sik maca Nasor, sik maca Khofi, sik maca Bahar, sik maca Jaljalut. Santri ini sumerep kok. Dadi santri mondok teng pondok niku niki telingane mireng dawuhe kiai, mripate nyawang lek kiai ini nglampahi, lan bendina santri juga bareng kiai nglampahi ilmu. Nah, di pondok kiai mendapat dua-duanya. Mendapat ilmu dan mendapat praktek amaliyah langsung. Di luar pondok, teng sekolahan, teng kampus, murid, siswa, mahasiswa dapat ilmu, dapat pengetahuan, tapi nggak dapat praktek langsung teko dosen atau guru. Panggah beda, para rawuh. Sekali lagi, panggah beda. Yang terakhir, kangge masyarakat umum, senajan jenengan boten mondok, tetep nderek dawuhe Kanjeng Nabi, kun aliman, lek iso dadi kiai, au muta'alliman, utawa dadi santri, au mustami'an, utawa dadi mustami', melok-melok pengajian rutin. Lek mboten kober niku ya ora kober, minimal au muhibban, seneng kiai, seneng pondok, dukung. Ngerti pondok bangun triwedi, ngerti pondok bangun triwesi, ngono lho. Aja etok-etok sowan, "Bangun to, Kiai?" "Iya, nggih sampun." Aja ngono tok. Seneng, dukung. Wala takun khomisan, sing DPR DPR barang roh dalan menuju kiai bolong-bolong, langsung gawe proposal neng bupati supaya ada proyek jalan 2 kilo menuju pondok pundi, hot mix, ngoten lho. Au muhibban, seneng, dukung. Aja kok dadi wong kiai ra iso, kon nyantri ya ora gelem, kon derek rutinan mustami'an ya ora gelem, kon dukung-dukung ya ora. Lah, terus dadi apa sampean? Wala takun khomisan. Ora usah tak sebut. Hadirin rahimakumullah. Nah, ngeten. Sakniki niki usum HP. Sing tiang sugih-sugih iso tuku paketan, dimanapun dia berada iso langsung terhubung dengan mesin apa, satelit yang teng langit mereka. Alat ini krana wis mok tukokne paketan, iso muni, iso terhubung dengan mesin server operator. Nah, kiai-kiai sing dikire dawa, atine sambung Pangeran tem, ngilmune akeh, zikire, selawate akeh. Niki ibarate wong duwe HP, duwe akeh, paketane akeh. Iso nyambung langsung. Nah, kula panjenengan masyarakat tukang tebang tebu, tukang becak, tukang nyambut gawe ning pasar. Niki ra patek duwe paketan, biarpet mawon. Wiritan dawa ya ora kuat. Piye carane paketan kudu entek? Tapi HP ini tetap tersambung dengan satelit. Piye carane paketan meh entek tetep iso telepon? Gampang, nyedak wifi. Lah, ngoten lho. Ngertos wifi mboten? Nyedak wifi, aja ado-ado. Nyedek pondok, sampean pancen ra kuat tahajud. Tapi cedek kiai, kiaimu kuat ndonga. Kiaimu kuat tirakat. Kiaimu wifi. Ngono lho. Jadi barokah melok ndonga karo kiai, barokah melok rutinan karo kiai, barokah melok wiritan karo kiai, karek ngamini ngoten mawon, wong cedek wifi. Senajan jenengan dhewe ra duwe paketan, kudu enteke biar pet, panggah sambung karo langit, panggah diijabahi Pangeran. Kesimpulannya, ojo adoh teko kiai, ojo adoh teko pondok, wong awam-awam, we wong sing paketane titilo. Ojo adoh-adoh teko wifi. Ngono lho. Ben tetep diijabahi Pangeran. Kesimpulannya, NU panggah dukung pondok, kula nderek dawuh Kiai Ploso, nderek dawuh Kiai Dah kala winginane, wong dadi pengurus NU kuwi ora usah kakean pola. Khid mau neng pondok, khid mau neng masayikh, insyaallah NU ini dadi barokah.